Yae wayahe jagunge wis enak, aja lali ora gawe bakwan. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Akhirnya sing ditunggu-tunggu teko tenan, apa meneh nek ora ngenteni jagunge ki enak. Ceritane aku mau ki nyalas gur amek jagung, entuk jagunge terus mulih. Ngono wae yo nganggo drama keroken, kenekan uler. Kan omah langsung adus ge arep gawe bakwan jagung. Tapi iki ora arep tak gawe bakwan jagung kabeh, nyalok ya arep digodhog, mergane kan bocilku ya seneng karo jagung godhog. Pokoke nek jagunge lagi enak-enak ngene iki dimarem-maremne le gawe bakwan jagung. Brayatku ki paling seneng banget karo sing jenenge bakwan jagung, makane yo tak marem-maremne mumpung lagi musime. Mengko nek jagunge wis tuwa kuwi ki yo ora enak. Aku ki nyebute bakwan jagung, tapi yo ono sing ngarani dadar jagung. Wis sak-sake lah le arep ngarani opo. Engke endang satset iki jagunge tak coper wae, mergane nek tak ulek iki ki yo bakalan suwe banget, wong jagung iki yo akeh. Ngasih 5 menit jagunge wis alus, langsung wae digawekne bumbu. Bumbune kaya biasane gawe bakwan, ana brambang bawang mrica, ditambahi endoke siji, ditambahi tepung terigu. Jalali dicek rasa, nek wis pas langsung wae gendang digoreng. Digoreng ngasih coklat keemasan, nek wis ngono gek diangkat, engko ndak gosong. Dadi ceritane aku ki meh gawe bakwan jagung karo gawe sayur bening bayem. Gorenge bakwan dipersingkat wae, wis rampung. Lanjut gawe sayur bening bayem. Sayure bening bayem kari cemplang-cemplung ngono wae, ora lali ditambahi penyedap. Wis ngono wae rasane enak pol, langsung wae dientas, mergane yo wis mateng. Lanjut aku mau ki wis ana goreng lombok, dadi gur kari nyambel. Wis ngene iki menu ter enak pol pokoke.